anakku sing biasanya Pak protes ora bagus dewe Mbak Teki. Iya sayang. Itu ayah kita yang pakai belangkon yang kumis tipis itu juga luar biasa loh itu. Pak Sinten menika. Nggih, yang pakai belangkon Solo, yang pakai belangkon Solo. Yang pinggir kan, yang pinggir nggih. Pak Sinten menika. Oh masih sibuk Mbak Arep kenalan. Pak Sinten. Kurang kenalan dong. Oh belum. Ya. Alah, kongko tak kenal. Ya. Besok pinter saut-sautan wong loro wong ayu. Gak. Ya. Yen wis bisa nyambut gawe kamu nggak biasa kiroah ya? Iya. Harus biasa kiroah. Nggih, mangke mugi-mugi sak wangsulipun saking dalemipun Pak Indrat Moko menika dalem anu Mas. Terus istiqomah. Istiqomah. Emang wingi ora istiqomah? Ora, istirahat aku wingi. Kayak Mas Penter ora leren Dek dina wingi jan. Dek saiki jope akeh. Kandhane. Dodolan pring. Yo sejenis kuwi yo saiki wonge ora leren te ndonga barang. Lah iya, kae ketekono usahane dodolan pring. Alhamdulillah layakno kaya bethek ya. Prengas-prenges. Kudu mlaku sak mestine. Menika keluarga saking Semarang. Saking Semarang. Oh, ngaten, nggih keluarga saking Pak Indrat Moko. Pak Indrat Moko. Ngaten ingkang lenggah wonten ngajeng menika. Ini komplit Semarang ada, Cirebon ada. Oh, komplit. Ya nanti kita sambil jajan kita kenalan, Mbak. Oh, boleh-boleh. Yang belakang anak buahnya Pak Indrat Moko nggih. Oh iya, aduh gantengnya ya Allah. Oh iya, anak buahnya Pak Indrat Moko ya. Oh alah sing nyuka WA-an kemarin, Masya Allah. Ternyata main di belakang juga iya, ya. Iya, tak goleki sapa lho Mas WA aku. Jan luar biasa. Pesenanku ana ya, Mas. Yes. Sarang yo. Napa Mas blindrat? Iya. Oke. Mangga. Cep menang. Kalau
galo-galo. Tenan ese sulah. Kayak campur saripul.
kuku sing dupa kang kumelon ning kang biasa ngapake kawangku sagong jajahan nang sanget hanging kipi hangong sarsi kaneka putra kang ancok saking wiyati sarsi kaneka putra kang anjok saking wiyati Kresna lan nanti padha Yai Werkudara lir suarane padu brata sekaring bawana langgeng amit-amit pasang paliman tabi ilol dina sina beneng ledunitine ben tolak sari deweng tawang-tawang mugi lintra saking siku dedene Gusti Kang Maha Kawasa Rahayu Durga Mendak Kala Sirna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Satribun monggo kita tansah sesarengan hangut sapangan puja puji tela syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang napa ing rekalenggan aripune kita sadaya tapsih dipun paringi pinten-pinten rahmat hidayah nikmat sehat sehingga kita sadaya tapsih saged kempal manunggal wonten ing mriki berwajaah wonten mriki memenuhi undangan dari Saiful Hajat yaitu keluarga besar dari beliau Bapak Endrat Moko ataupun nama bekennya beliau Bapak Kawat dan juga Bunda Rina Suprihatin ataupun Mami Bohai. Tentunya dalam keadaan sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Dan yang kedua kalinya selawat serta salam mudah-mudahan dari Allah masih dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Agung Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah merintis umatnya dari zaman jahiliyah sampai zaman Islamiyah. Dan yang tentunya kita tunggu-tunggu syafaatnya nanti di yaumul qiyamah. Amin. Allahumma. Ya ini pakai bahasa gado-gado saja ya nggih Pak Endrat Moko nggih. Pakai bahasa Nusantara saja biar semuanya bisa menerima. Ya. Di sini saya sebagai Master of Ceremony ataupun sebagai MC dari New Chandra Pesona Entertainment is the best musik di bawah komando panjenipun sederek sepuh kula panjenipun Kang Mas Tulus
Keparang Merak Sowan badhe caslipur untuk memberikan hiburan buat Bapak Ibu semuanya sampai nanti akhir tuntas acara pada kesempatan hari yang berbahagia ini. Dan sudah hadir di sini para biduanita trio japesnya dari New Chandra Pesona. Langsung saja kita hadirkan semuanya all artis kangge hambuga kebiar parisuka. Urut saking Brang Sisih Kering wonten panjenipun yang tidak asing lagi sejagat raya, kita hadirkan Al Mukaromah dan juga yang sudah menguasai beberapa kitab primbon, Miss Siti Teki Kusuma kepareng jengkar saking Sasana Palgahan Chandra Pesona. Asik. Juga Miss Teki. Sehat Gus. Alhamdulillah berkah pangestunipun dari Mbak Siti Teki. Jenengmu apa lho Siti Teki lho. Iya, amin amin. Wajan ketok solihah tenanan. Nggih. Kondi blekane teko pupu. Ya ora apa-apa jenenge wa anu ya kebutuhan panggung. Kebutuhan panggung enggak masalah. Nggih. Antrian selanjutnya wonten panjenipun Mbak Siti Melani Japes kepareng jengkar saking Sasana Palenggahan. Good afternoon juga buat Miss Melani. Nggih. Sehat ya. Alhamdulillah Mbak, ning ya iki tak sehat-sehat nih jenerakan Februari kok iki jobku jaraknya adoh-adoh men. Aduh. Heeh. Ya muga-muga wae betah. Betah nopo urip. Muga-muga iki job iki ya cukup ngasih tekan suruh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Aduh suruh. Lek ngecake piye? Suruh ki piye ya Allah, Mbak. Iya. Yo bendina lawe uyah wae. Ada message selanjutnya kita hadirkan juga, ini juga anggota arisan dari Japes. San potong. Oh iya. Denok Puput Jajan kepareng jengkar saking Sasana Palenggahan. Yes. Oh. Siang juga di Puput. Alhamdulillah semakin lama semakin eksis dan juga terkenal sedunia. Dek nganggo simpati ora eksis. Oh simpati ya, iya. Ora kertone Puput Semar. Kok artis kok eksis. Ning ya ora apa-apa. Nggih, dan saya pribadi sebagai Master of Ceremony Campur Sari New Chandra Pesona yaitu Dimas Tasno Kepi Andika. Cukup sekian. Selamat menyaksikan sampai akhir tuntas bersama New Chandra Pesona Wasono. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hatur sanding atas paripurna nyuwun kaladuwun. Ayo
sempurna. Mari kita joget rame-rame nyanyi bebarengan bersama New Chandra Pesona. Asik yo, are you ready? Asik. Asik. Ning kutha Solo budholan mugi ning Taman Jurong ning pinggir Bengawan Solo budholan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging ojo ngiket janji. Jayaning bulan raja mucu ing cemara angin kang teko sasagawa gending tresno banyu bengawan sinara jayaning bulan lir sewu dian alera buka kenangan ngersake nopo wong sarwono ning Taman Jurong Taman Indah Kutha Solo papan kreasi budholan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Are you ready? Go go go. Go go go. Ram pam pam yo yo. Asik yo. Hey hey. Ning kutha Solo budholan mudi ning Taman Jurong Taman Indah Bengawan Solo budholan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging ojo ngiket janji. Jayaning bulan raja mucu ing cemara angin kang teko sasagawa gending tresno banyu bengawan sinara jayaning bulan lir sewu dian alera buka kenangan ngersake nopo wong sarwono ning Taman Jurong Taman Indah Kutha Solo papan kreasi budholan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. doyan
Dadaku somo ora krasa apa pancen eko
baru